terima kasih buat Pak Koli, Pak Ton, Cak Noh, sambangan model, Pak Rena Kapak, wis petuk Cak Pur, bisa lupuk. Ninggal aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane luwe saka aku sing bisa nyenengke
turu yo tak kelone kacune. Tenan kok, Dik. Aku yo wis kangen ben bengi ngipi ae lho Isan. Kacukur ning tak janungku. Syukur. Sesok kadang sesok kok. Masa ora kena dimpet. Aku Sesok Dik bali.